Seket lho. Wah, iya. Lah sing kene, lah kok siji aku ya ngono to. Ngarepku siji. Buriku renek aku ya. Apa ya? Ya Allah. Ngantrianmu jan mbuh. Rezeki Bapak Soleh ngene iki lho. Nek jariku mang kuwi lho. Jagung kuwi rahasia. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya marai siji Pak dari nikah Pak. Rencanane kan duit kuwi bakal mayuran ngono to. Mangane ya rada lumayan lah. Heeh. Ya ngomong kan mbok digawe opo arek ra. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Faqala al-musannif wal-imam wal-alim al-allamatu Asy-Syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi wa maddana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Faslun utawi iki satu fasal wa ta'jilu zakati lan utawi dhisikno menyegerakan zakat dhisikaken durung wayahe. Gak enak berarti Pak. Heh? Wong takjil ki enak kok. Ya kuwi takjile wong silir. Kuwi lho kok iso dadi takjil ngono ya. Iso dadi badokan ki, Mas. Nggih. Heeh. Heeh. Iya, apa ya? Sakjane kan takjilul iftar kan wonten ya. Menyegerakan berbuka. Iso takjil dadi panganan nih. Duduman cepet-cepet. Nah, takjilan ki badokan. Nek mriki menyegerakan zakat sebelum waktunya. Iku jaizun angsal qoblal hauli saderenge haul idza wujida are kalane dipun temokaken maksude enten. Apa anisabun nisab. Nek pun tutuk sak nisab masuk durung setahun niku angsal menyegerakan zakat. Teng sinten nggih, teng sinten mawon enten lembagane enten Basnas. Mboten nek saged meneliti fakir miskin nggih dikekno dhewe mboten napa-napa. Illa inda malikin kejaba miturut Imam Malik. Malik mboten angsal. Fa innahu krana sak temene kaule Imam Malik ngoten maksudnya niki. Mestine. Utawa fa innahu sak temene takjilu zakah ngoten. Nggih saged la ya juzu niku mboten angsal. Apa takjilu zakah? Wahal titik pun. Wahalan apakah taskutu gugur az-zakatu apa kewajiban zakat bil mauti sebab pati amla utawa mboten. Pertanyaan berikutnya, zakat niku kewajibane gugur apa mboten nek mati. Sakjane wajib zakat apa? Sakjane pas waktu niku dhek pas wajib zakat ngoten dilalah mati. Nah gugur apa mboten kewajiban zakate. Kala ngendika Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah, taskutu gugur apa kewajiban zakat. Artine mboten wajib pun zakat. Lah nek wasiat pripun? Fa in ausa moko lamun wasiat. Nah, sapa sing wasiat iki ayo? Yo ki mau lho, Pak. Sing mati. Oh, sing mati mosok iso wasiat. Engko ora ngono takonmu. Wong bulat. Lah kan pas waya loro kan wis diendangi dijadi wasiat, Pak. Dikenane dhewe kan. Berarti ngono ya. Iya. Nah, berarti wong kuwi wae. Lah ngono. Ya besok parani. Heeh, lha parani. Fa in ausa, lah nek faile kados niku wau. Mayit sing meh, ngoten nggih. Tapi durung mayit ya. Calon mayit. Heeh. Nek ngowahi wasiat sapa wong niku wau, biha kelawan niku zakat. Nah, wis wasiat. Iki zakatna sak titik ngono. Uktubirat maka dipun perhitungkan apa zakat minat tuluthi saking sepertelu. Artine tiang pejah niku nek ana dunyane lho nggih. Tiang pejah niku sepertiga hartanya itu orang yang hampir mati masih boleh mengelola sepertiga hartanya. Jika punya 1.500 atau 1,5 M, oh kayaknya dia bisa mengelola yang 500 miliar. Kok 500 juta itu bisa mengelola. Nah 2/3-nya nggak boleh, karena 2/3-nya itu haknya si waris. Nah jika dia memberi wasiat ini diambil dari yang sepertiganya itu zakat pun. Waqala lan ngendika Syafi'i sapa Imam Syafi'i wa Ahmadulan Imam Ahmad la taskutu mboten gugur apa kewajiban zakat. Tetep wonten kewajiban zakat.
titik waqala lan ngendika Malikun sapa Imam Malik in farrata fi ikhrajiha hatta marra 'alaiha haulun au ahwalun tarattabat fi dimmatihi. Kalau kasusnya infarroto, jadi Imam Malik infarroto lamun lalai sapa wong fi ikhrajiha ing dalem ngedalno zakat hatta marra sehingga kliwat alaiha ing atase zakat haulun apa setahun au ahwalun utawa pira-pira taun. Tarotabat moko dadi tertartibkan, maksudnya terkena ngono, masuk apa iku zakat fi dhimmatihi ing dalem tanggungane wong sing anu tafrid niku wau, sing lalai niku. Jadi kalau dia lalai sampai berlalu beberapa tahun, lah masih jadi tanggungannya. Konsekuensinya wakana lan dadi sapa wong niku wau sing kelewat nih tahune niku asian di buku wong kang bermaksiat bidalika sebab mengkuno ifrat tafrid niku. Titik wamalan utawi barang taroka ingkang ninggalaken. Terus wonge mati. Mati posisine wong niku. Wamalan utawi napa barang taroka kang ninggalaken sapa wong sing mati niku, sing tafrid, sing lalai melakukan zakat sampai mati. Nah niku hu ing malun iku dadi harta lil warisi kaduwe warise. Dadi seluruh hartanya jadi hartanya ahli waris. Wasarat lan dadi az-zakatu apa zakat allati kang intaqalat pindah apa allati ila dimmatihi teng tanggungane wong sing mati niku dainan iku dadi utang alaihi sing wajib dibayar wong mati niku wau liqaumin teng tiyang ghairi muayyanina ingkang boten dipun tentokaken. Berarti penguasa yang menentukan sudah. Ngoten. Falam tuqdo moko mboten dipun laksanakaken apa zakat min walir marosati mimmalil warosati saking hartanya ahli waris yang 2/3 itu. Fa in ausa moko lamun berwasiat sapa wong niku wau biha kelawan niku zakat kanat moko ana apa zakat minats tsulusi saking sepertelu iku mukot atau minats tsulusi saking iku saking sepertelu ngono. Jadi kalau dia berwasiat zakat orang yang ifrat tadi, yang tafrid tadi itu, maka zakatnya diambilkan dari yang sepertiga hartanya. Karena 2/3-nya gak oleh diudik mergo wis ahli waris. Ngoten sing sepertiganya yang boleh. Muqaddamatan haliden dhisikaken zakat niku kudu didhisikno ala kulli wasiatin ing atase saben-saben wasiat. Jadi sebelum wasiatnya dilaksanakan maka wasiatnya dilaksanakan maka zakatnya didahulukan. Apalagi zakatnya itu jadi wasiat dia gitu. Titik. Lah nek mboten lalai pripun? Wa illam yufarrid moko lamun mboten lalai sapa wong. Fiha ing dalem niku zakat. Maksudnya ing dalem ngetokno zakat. Hatta mata sampai mati sapa wong. Ukhrijat moko dipun dalaken apa zakat min roksil mali saking modale hartane mbok pira niku kira-kira. Titik. Mantung-mantung kasus malih walau ajalah lan seandainya orang menyegerakan dia hampir mati iki aku ngenteni haul aku bangko dhisik ngoten ya kok ngerti menawa nek ngenteni setahun kok gak nutut uripku iki akhirnya ditakjil lil fakiri teng tiang fakir famata terus mati al fakiru sapa wong fakir iku mang terus manten ngoten awis tagna utawa dadi sugih sapa wong fakir niku wau min ghairi zakati saking tanpa zakat qabla tamamil hauli sakderenge sampurnane sehaul tapi dhek wis mati sing zakat niku musturjiat moko diambil balik apa iku zakat ma'ahu ing dalem sertane haul. Dadi pas ngepasi haule dijogok maneh iku nek dadi sugih utawa sing fakir dilalah fakir iki kan fakir terus Mas iki Mas mlaku terus kan yo set dilalah sampai setahun durung sampai setahun mati pas durung sampai setahun utawa pas ngepasi setahun niku mati kuwi ceritane pito kuwi ceritane piye ora timbilen iki mboten nih gak iki piye karepe urung kok haul zakate wis diwehne ngono
Misalkan 6 bulan lagi saya seharusnya zakat. Nah, sebelum 6 bulan saya zakat duluan nang wong fakir. Wong fakir iki mati atau dia menjadi kaya. Artinya status fakirnya itu hilang sebelum apa namanya? Sebelum tekone haul. Maka begitu datang haulnya dan dia pada saat itu yang seharusnya zakat, nah itu diambil lagi karena statusnya udah berubah itu. Yang ngambil ya penguasa mestinya atau keluarganya yang tahu. Nggih, ahli waris yang. Napa nih? Jakarta entek kok. Dadi utang. Mesakne. Mulane kudu tetep fakir. Sampai setahun niku tetep fakir, ojo mati. Ini kan mati ya, Bro. Nek mati jopo. Ngoten. Dan jupuke lan sapa lho kuwi lho, Mas. Iki wis. Iki sugih, iki kere. Iki fakir. Desember wayahe bayar. Wayahe bayar Desember sak yo bayarin. Yo Juli tak bayar. Terus iki sret. Tapi iki wong durung mati kan iki posisine. Kan ini belum mati ya. Dilalah yang ini belum nyampe batas waktu dia wajib mati. Nah ini diambil lagi. Atau ini berubah status dari fakir menjadi goni. Sugih dadak. Ya, sugih dadak. Tapi angel. Nah iya. Ini kan maunya kan dodol es tuh. Lah. Iya pas ya. Iya. Terus jadi mundak duwe Alfamaret ngono ya. Somroh barangnya. Heeh. Dijoko kudune kuwi. Ngono ya. Balik nih berhasil 2 kilo. Dah. Kasus. Ono yang ngene iki. Gitu aja. Illa inda Abi Hanifah kejaba miturut Abu Hanifah. Nek Abu Hanifah mboten diustur jiat berarti. Mboten usah. Lebih lho dah. Ngurus. Lah nggarai niki ngukui napa jenenge ngukui takjil niku wau. Kan durung sak haul, wajibe kan jane pas haul. Kan ngoten nah. Niku durung nyinggung perbedaan sing mempersyaratkan haul apa gak kan ngoten. Terus malih sing dikeki zakat berubah status. Sing berubah status fakir dadi mati utawa berubah fakir dadi goni. Niku wau gara-garanya. Sehingga tidak sah. Kalau tidak sah tarik ulang ngoten. Nah, dua nifah ndak weh, ndak usah ngono-ngonoan. Walaisalan ora ana fil mali ing dalam harta hakun apa hak. Siwa zakati salintune zakat bil ittifaqi kelawan kemufakatan. Jadi ulama niku sepakat nek setiap harta itu punya hak. Haknya cuma satu, zakat, wis. Dan itu ada persyaratannya. Cuma anehnya di Quran niku ndak disebut zakat ya. Apa, Pak? Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kanjeng Nabi dikongkon. Mat jubuken teko hartane wong sugih-sugih zakate. Kata-katanya sedekah. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina sedekah. Jadi dijupuk sing luwih umum. Tapi itu yang dimaksud zakat kan beda kan sedekah sama zakat kan konsepnya. Tapi lafadznya ning Quran nganggo sedekah. Itu sebabnya apa namanya di sini ini haknya harta itu ya ada sedekahnya pasti. Yeah. Pokoknya anggar harta kudu ono sedekah. Bah sak pira-pira pokok ono sebagian sing kudu. Heeh, tutu Kang Kok. Aku gak metu bingung lho, Mas. Ja. Lah metu kuwi sing penak. Pokoknya kuwi ya. Lho niku metu ya, Pak. Nggih metu Jakarta, Cak. Oh, lah iya. Nah kuwi. Kudu niku. Tak Ngoten. wehne. Heeh, wis pira-pira. Iya toh. Ngono. Sampai meteng. Ya. Wa qala Mujahid lan gitu ka sapa Imam Mujahid wa Sya'bi lan Imam Asy-Sya'bi. Idza hasada zar'a saged, idza husida zar'u nggih saged. Sing penak sing dhewe ndang. Ya hasada bae Mas, ono alaihi niku lho ngarai. Idza hasada rekalane manen sapa wong azar'a ing tanduran. Wajib moko wajib. Engko tanduran-tanduran apa sing mungkin kan intelijenane sing pokok sing gak pokok kan ngoten nggih. Iya. Wis terserah niku pun nggih. Pok wajib moko wajib.
alaihi ing atase wong niku ayul kia ing yen to nguncalno sapa wong sayan ing suwi-wiji minas sanabili saking tangkainya kurma atau tangkainya tanaman yang berbuah iku sembarang wis lah. Ngangkut angkene tok lho. Nek pari ya opone iku jenenge. Pokoke sing ana bijine lho Mas. Pokoke sebagian kudu ana sing ditekem, kudu dikekne ilal masakin teng tiyang miskin. Wis sebagian wis pokoke sayan min iku kan minhe kan sebagian. Ki syarat ngono kena. Napa? Kopior. Oleh. Tangkene. Sambalnya sering kayak aku. Waduh kena mustahik zakal iki. Tangkene. Nggih. Kok tangkai? Iya, Sebagian mesti. tangkainya bulir. Ya maksudnya dijobok iku mang wis seret gobok sik kira. Malai. Ya bahasa anuane Mas. Ya Pokoke sesuk lah. sebagian pokoknya ini wong ngono. Ya sesuk godhong wis ramban. Wis jagrik. Ya tangke kok. Iya. Wa kadzalika yang kaya dene mengkono wajib. Idza jadza arikalane wis ngetok sapa wong an-nakhla ing kurma. Maksudnya ngetok niki ngene kalau tandan kurmanya itu Mas, kaya ndek nek klopo kan diketok. Sawit. Nah, kayak sawit ngono kae lah. An-nakhla ing kurma. An-nakhla niku napa? Jadzan nakhla niku napa? Lah niku nisor niku wonten terjemah jadzan nakhla yajudzuhu. Jadzan niku artine memotong. Ai qata'am ngetok sapa wong samarahu ing buahnya nakhl. Wa huwa lan utawi ketokane niku al-balhu. Hasil ketokannya niku al-balhu adalah kurma mentah. Jadi masih mentah posisinya. Yulki moko nguncalaken sapa wong sayan ing swiji-wiji minas samarihi saking pira-pira gagang. Jadi pokoknya beberapa gagang kayaknya wong. Gagange kurma. Soalnya prosesnya tiba yo angel matengno kurma nih sampai dadi kaya sing awake dhewe ireng-ireng niku. Ono sing. Hah? Kan mat tanduran. Nggih. Wae. Mencalno. Ha. Tapi aku sering lek jagung ngono kita ya, Pak. Ojo diuntakne tenan lho. Duh, Enggak. tak uncale jagung-jagung, Pak. Memberikan anu to. Iki nopo tujuane iki? Cabe lah ya. Nah. Cabe dipanen. Nah. Wis to. Rambane sing dikene Sampe wong. iki lek nderek habis sing anteng. Tambane cabe. Kan cabe kan mesti ning anu to, gawe randu apa wae kan. Kan mesti sing digawe kena dadi rambanan iki rata-rata. Ora mbane kene wong. Heeh, tusuk cabene. Gak apa-apa lah. Kene. Soalnya kan gak umum nek kei cabe ge apa nang wonge. Ya dikeki anu ngene lah, Duit. matengnya. Ditawani ramban ya pro. Ya sesuk tak kei banyune wis. Heeh. Kayak ramban. Rambane kene wong. Ngono ku nek ngene iki dilek mentah ya apa. Tak aku tak dol kabeh kok. Ya sing penting apa ngono lah dikekno kan ngono. Kan padha manfaate ya. Padha. Sedekah ramban. Sedekah ramban. Wis saiki ngene. Iya. Iki yo kejadian di masyarakat ya, Pak. Cakri. Jenenge wong nandur. Ning kene iki. Iki rata-rata modale utang, Pak. Iya. Modale utang. Heeh. Kuwi lek panen kuwi piye? Terhitung hutangnya. Dihitung semua atau hanya sekedar hasilnya? Lah kuwi aku sing gak weruh. Iya. Kan repot wong ki barang utangan. Heeh. Winiye tuku. Heeh. Liyane utang brujul utang, gitu. Masih ya sik utang. Banyune bayar bekasa, Banyune bayar bekasa. bayar IPA. Apa sik kudu Kuwi sing ngetokne ngono ya. Itu masalah kuwi aku. Piye? Andekan kita keluarkan terhitung dari globalnya atau hanya sekedar liyane utang. Atau di kelong utang sih. Nek tanduran kan ndak ngurus utang lah Kayak masalahnya. apa nih? Biaya dan enggak berbiaya. Nggih, namung niku. Mek iku kaya Mas. Biaya dan biayane utang, bagak utang. Permasalahan- Artinya duduk bersih ya, Mas. Regete kan. Duduk bersih ya. Permasalahannya ngene, Pak. Oh, iya. Itu umpama Umpama. nandur jagung. Utangnya 1.500, Pak.
Heeh. Lah panene ndelok kok jagung regane murah. Heeh. Kuwi dadine ditotal kabeh didol 1.400. Entek ge berita. Terus Kuwi terus lho, lek tontonane oleh oke, Pak. Mau oke, tapi kalau regane ya anjlok nyenyet ya to. heeh. Cara regane per kilone 1.400. Enek kuwi sing kok ngono. Tak dudu ya. Enek kuwi sing kok ngono. Tak dudu sampean tak moto dhewe wis. Kuwi malah zakat ora, bongko iya. Iya, enek ku Mas. Iki tokno anune ae, jagunge ya ora apik lho. Ngono ora sopan lho. Heeh. Gitu. Iki ndak adab iki, belajar babe ganti bab. Kudu bab zakat, bab adab. Ngekei barang kok pas murah tok. Ngono. Hah? Lha iya to. Ora mbok pikir mes entek piro ya. Iya, enek ku Mas. Lek landang. Kasuse porsi samongane ngono iku. Ning Alamin ngene. Apa ngene? Sayur apa ngene? Murah budak. Wah, Dadi lho. terong kubis. Cah-cahe sampe mblengar. Nah. Ini bekku kan kidule Amin, Iya. Langgar. Kuwi krono arek pondoke mblenger dikirim ning Langgar daerah. Heeh, bener. Wong-wong anu apa jenenge? Ya sing jupuki ngono sak anune lah. Enak sik dulur ambek mentu. Heeh, terus. Wong kok wis njukuki kabeh kok ya sik akeh. Jukuk kabeh sak-sak. Heeh. Wajang Kak nodus. pakai pitu. Kitab. Niki Mas, Jukuk kabeh wis. kasusnya Mas. Piye piye? Afara'aitum ma tahrusun. Jajal toh. Awakmu tuh jajal ngomong nang aku, kabarkan kepadaku tentang apa yang kau tanam. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Aku sing nandur, sing nukulne pokoke. Awakmu. Kan iya to. Kan ngono Gusti lah takon to. Iya, aku tak jawab awakmu Gusti. Oh, iki duduk takon, Mas. Ngono Ngono ku takon lu tak iki jawab. istifham istingkari. Budal sekolah pura tapi arep dikenekno. Gaan ya kan nek wong rada balik didik ya gak dijawab iku. Terus mari ngono, law nasya'u la ja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahu. Nek aku karep tak dadekno rabadi kowe iso. Fadhaltum tafakkahun terus kowe nyaprut ta iso apa-apa. Nah, Terus angger dijupuk zakate kowe ngomong inna lamughramun. Bal nahnu mahrumun. Walah Gusti kok dadak be zakat nih kabeh niki utangan. Nahnu lamughramun. Utangan kabeh bal nahnu mahrumun. Kok bati? Niki lho balik modal mboten. Kan ngono dikasar niki. Iya. Bal nahnu mahrumun. Tapi Gusti Allah ngono ngomong sambat ngono gak digatekno Gusti Allah. Afara'aitumul ma'al ladzi tashrabu. Takoni ngono neh. Kowe ero to? Anu banyu sing kok ombe wi. Kowe sing ngedukne apa aku? Kowe enak mbek udut, sampe ora urun, ora tau urun kapan iki kumpule awan, roh-roh udan ngono. Dikonokne wis salah repot ya Mas. Lah iki fasale duduk beke. Ya iya pasare kudu iki. Heeh, ya mek ngono tok. Nek beke ya pancet mangi. Ya adine kon syukur lek ngene iki. Heeh, nek ngono. Dadi pira-pira paduke utang tak empet sik iki sedekah ya iso ae. Cuma wis gak wajib ngono ae paling. Ya karena kondisi. Tapi permasalahannya ide kan kadang gak kudu iku, Pak. Permasalahan ide ketika bahasanya sudah diuangkan. Iya. Sedangkan zakat itu posisinya bukan uang. Bukan uang. Tapi repotnya dikene uang ora pantes. Lha saiki bayangno Pak Popo gobes, ki regane 300 rupiah per kilo. Arep ngewahi sapa ta? Ki emang rongsak ngono kuwi mau lho. Lah mestine ngono lho, Mas. Ngece we. Nek rega murah, ya nek rega murah wong loman-loman, Mas. Lah iya. Gak kadang ngene, Pak. Misale Sik tak tutup sik. Babul zakatil hayani wallahu alam bisawab. Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Untuk biar mana